Spesial buat yang punya hajat, buat yang punya Brimob Cirebon semuanya Bapak, Bapak Komandan, Bapak-bapak semuanya aja. Ning jero ati ora tak pungkiri mung kakang sing selalu tekanti. Ning endi anane kapan ketemune mung kakang sing selalu tekanti. Aku lagi apa? Oh mesra-mesraan karolan aku. Jadi juk rasane ngati nunggu kapan tekane najan sampai saiki langka kabar beritane nanging kula percaya kakang inget ning sumpah inget janjine Mama Lurah mung sayang wis deke wong liya beli sijab des. Apa? Enak kok. Rong dina mani daunan jak iya. Aduh. Mama Lurah Mekarsari. Jadi ku kerasan ning ati nunggu kapan tekane najan sampai saiki langka kabar beritane nanging kula percaya kakang inget ning sumpah. Jadi rasane ngati nunggu kapan tekane najan sampai saiki langka kabar beritane nanging kula percaya Mama Lurah inget sumpah inget janjine Mama Lurah Mekarsari. Mama Lurah sayang Mama Lurah kabur. Mekarsari sayang
rasane ngati nunggu kapan tekane najan sampai saiki nangka kabar beritane nanging kula percaya kakang inget ning sumpah inget janjine mung sayang wis deke wong liya janjine kabur ning awang-awang mangka kerja aduh paling gawa bojo lawasu nunggu nyatane dibebodo mung sayang wis deke wong liya janjine kabur ning awang-awang mangka kerja aduh balik gawa bojo lawasu nunggu nyatane dibebodo nunggu nyatane dibebodo lawasu nunggu nyatane dibebodo. Wadelik Production.